Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep, langkung-langkung anggenipun bangun lan mujudaken komunitas paguyuban ingkang begja rahayu. Mirungganipun kanthi kula panjenengan bangun kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti ingkang dados dalan kasunyatan lan gesang. Kanthi kapitadosan menika tuwuh pengajeng-ajeng bilih ing Gusti Yesus Kristus, kula panjenengan bakal nemokaken dalan temtu, dalan sing sae, dalan sing nyaman, dalan sing aman. Kados yen kula panjenengan badhe tindak utawi kesah wonten daerah tertentu, temtu kula panjenengan milih dalan sing kepenak, sing amba, sing aman. Yen kepeksane dalane mung siji dil kuwi ora ana pilihane, ayo wis sing penting ati-ati. Lan ing jaman modern yen kula panjenengan migunakake aplikasi umpamane Google Map utawi Waze, ing mriku nggih wonten pilihan. Biasane Google Map yen sinyale kuwi oke, milihake dalan sing sae. Yen ana dalan sing boten saged diliwati wis ana tandane. Yen ana dalan sing macet ya wis ana tandane, kari awake dhewe milih terus liwat dalan sing macet apa sing ora. Gusti Yesus menika nggih dalan ning dalan sing kasunyatan, dalan sing ngarahake awake dhewe marang kebenaran, boten sing salah utawi sing ngapusi. Supados menapa kanthi kula panjenengan liwati dalan sing nyata, sing bener, awake dhewe nuju ing gesang. Temtu boten namung gesang ing alam donya, ning ya ing sakmangkih gesang wonten ing swarga. Yen wonten ing film-film utawi drama utawi sinetron, biasane awal-awal wong sing salah kuwi sing menang, wong sing bener kuwi sing katindes. Lan kula kinten wonten ing gesang kula panjenengan ing tengahing pasujaran kula panjenengan, mbuh kuwi ing ranah ekonomi, politik, sosial, wong sing bener jaman saiki kuwi malah katindes, ning wong sing salah apa meneh duwe kuwasa, duwe duit, malah dianggep bener. Ning keyakinanipun wong sing bener bakal rahayu, wong sing bener bakal nampa nugraha ing endinge. Tasih kathah film-film, sinetron, drama, wong sing bener kuwi menang, wong sing bener kuwi bakal bejo rahayu. Nah, wonten ing Gusti Yesus kula panjenengan bangun iman kapitadosan lan mujudake iman menika wonten ing gesang sesarengan kanthi milih dalan sing bener supaya kula panjenengan nampi karahayon, nampi gesang. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 6. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, "Aja padha bingung, kowe pracaya ing Allah, dipracaya uga ing Aku. Ing daleme ramaku papane isih akeh. Saumpama ora, teneh Aku wis kandha awit lungaku iki perlu nyawisake papan kanggo kowe. Samangsa Aku wis mrana lan wis rampung anggonku nyawisake, Aku mesti bali methuk kowe supaya kowe mapan tetunggalan karo Aku, lan kowe padha ngerti endi dalane sing dak parani." Thomas matur, "Gusti, kula mboten sami mangertos Gusti badhe tindak dhateng pundi. Kados pundi sagedipun mangertos marginipun? Gusti paring wangsulan. Aku iki dalan kasunyatan lan urip. Ora ana wong sing bisa sowan ing ngarsane Rama kejaba liwat Aku." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika tumrap kula pribadi waosan favorit. Mirungganipun rikala kula berkahi jenazah. Awit lumantar waosan Injil dinten menika kacetha sanget bilih Gusti Yesus menika dados dalan kasunyatan lan gesang, lan sinten kemawon sing pitados ing panjenengane bakal nampi gesang langgeng sarta lumantar Gusti Yesus bakal nuju dumateng Allah. Namung liwat Gusti Yesus tiyang saged pinanggih kalian Allah. Lan boten namung menika, Gusti Yesus ugi paring kasagan dalem bakal methuk sinten kemawon sing pitados ing panjenengane supados ing sakmangke saged wangsul kanthi slamet, ora kesasar, ora kleru dalan dumateng Allah. Slamet lelu mampah sowan Allah merga dipethuk dening Gusti Yesus ingkang asal saking Allah. Pramila nggih dalane wis apal. Lan menapa sing diaturake Thomas, Gusti badhe tindak dhateng pundi, kula mboten ngertos marginipun. Awake dhewe kabeh sing tasih gesang lelana ing alam donya urung ngerti dalane mlebu swarga, dalane sowan Allah, ya dalan siji-sijine Gusti Yesus. Mila awake dhewe kudu sumendhe manunggal kalian Gusti Yesus supados saged mangertos marginipun. Nek Gusti Yesus numpak pit motor ya awake dhewe bonceng. Nek Gusti Yesus numpak mobil ya awake dhewe nunut. Kados ing wulan Mei menika lak wulan Maria, kathah umat sing terus gawe rencana siarah. Nek siarahe bareng sak lingkungan biasane nyewa bis. Ning nek siarahe dhewe-dhewe awake dhewe iso nunut. Keluarga utawi sinten sing badhe siarah nunut, utawi ngejak anak utawi bojo bonceng numpak pit motor. Gusti Yesus paring kasagan dalem njagi jaminan kawilujengan boten namung mawi sangsara seda dalem wonten ing pamentangan lan wungu mulya dalem, ning ya Gusti kepareng methuk kula panjenengan sami. Mugi-mugi menika nggih dados pitedah tumraping kula panjenengan sami. Kados pundi kula panjenengan setya pitados ing panjenengane wiwit sakawit, wiwit kula panjenengan baptis ngantos ing sakmangke pungkasaning gesang kula panjenengan. Rikala kula panjenengan tinimbalan wangsul sowan ing ngarsaning Allah, awake dhewe tetep nyekeli Gusti Yesus. Ampun ngantos kendho anggone cekelan, ampun ngantos diculke anggone cekelan supados kula panjenengan slamet. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika
kula panjenengan tansah jinanggung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.